Lagi iki lho wayangan diiringi drone saka Iran ya iki. Iki wong nyambut gawe wong diiringi bom. Ha iya. Oh, kaya ngene nyambut gawe ning Gedung Banteng, Mas. Nggih. Ngeri banget. Lah ngopo? Kok kono banter, kene banter. Kono ya swarane kaya ngene. Ha iya. Miris. Iki sideme kapan, Mas? Iya. Iki Manut panitia dawuhe iki mercon iki nganti jam 4 esuk. Lah nggih, ora masalah, aku wis lunas. Ora dagel, ora apa-apa. Boleh. Nggih. Sing penting mercone entek yo. Nggih, yo iki slamet ra to, Nduk? Selamat, Mas, tenangno pikirmu. Iki slamet tenan Engko apa nek ora? wedi tak kempit kowe ndelikone kene. Oh, yo. Iki slamet tenan apa ora to, Mas? Selamat wis rahayu, wilujeng wilujeng. Nggih. Tenangno pikirmu. Tombo teko lara minggat. Ora. Selamat, selamat, muga-muga. Iki pakurmatan kagem panjenengan lho. Ki yo kurmat, yo kurmat, kancane lho keweden, Mas. Lah ngopo? Lah iki lek bledos nang ndasku ora entek. Oh ya, wah jan tenan. Ora, awake dhewe iki malah diajari bersyukur marang Gusti ingkang nyipta jagat. Lah kok ngoten? Sing biasane perang kaya ngene iki lak Timur Tengah. Ijih, leres. Iran, Israel musuh karo Amerika. Nggih. Upamane ning Indonesia nek perang kaya ngono, wayangi tidak ada. Oh. Piye nasib awak dhewe ning nganti wayang? Ya awake dhewe nasibe ya gur delak-delik nang jero gentong. Makane aja nganti ana no kaya ngono ning kene ya, Mas, didongakne. Ayem tentrem, kartro tro tro raharjo, Katura katro raharjo. Tentrem lan raharjo. Kabeh ayem tentrem, Tentrem. Nyawiji gotong royong. Gotong royong. Ya ngono kuwi dongane, sing penting dongane salah koto-koto wis biasa. Kata-kata. Rasah mendeli. Ya ora. Aku ki nyawang kamu tuh pusing loh aku janjane. Lah nyapa? Motomu ning ndi ngono lho. Lha motoku nang kene. Lah kan kalau Gareng itu enggak tahu iku maniknya itu ning ndi ngono kan mumet aku len. Kowe pengen arep dudohi manikku ngerti nggone piye? Iya, Mas. Culeken. Wong kok nyambut gawe karo iki wis ping pindho ameng-ameng nyawa terus, Mas. Lah pancen ciri khase Gareng niku lak kira. Kena diarani tegese teng mriki Kedung Banteng ke kedunge wong seniman, kedunge wong budaya sak kutha Ponorogo. Iki kabeh iso budaya, iso seni kabeh. Elok. Mula kena diarani jenenge kene iki jenenge Desa Lepen Bison. Lepen Bison, kok iso Lepen Bison? Ah, kedung ki apa? Kedung Lepen. Lepen. Bison. Pantai. Nah. Alah kok Ah, tegese ayo kuwi Lepen Bison. Lepen Bison Mula- Kedung Banteng. Oh, kabeh. iya, tak kira Nggih. ora. Nadyan to Mbak Lisa sampun dangu sanget Dung Banteng menika mboten wayangan. Nggih. Ning Leres. menika sampun menjadi cita-cita warga masyarakat akhirnya bisa terwujud pada malam hari ini. Nggih. Jenengan prisani sak lapangan penuh kaya ngoten niku Dung Kebek Banteng. banget tumplek-blek, aku ra iso mlebu tadi sampai parkir nih aduh. Kita di mau masuk sini kudu biak penonton. Ora usah ngalih rene sik. Nggih. Eh, kono Sik, kono. rene sik. Kono kono. Ora. Mumpung 2 Mei rene sik ayo. Kono melu bapakmu kono. Melu kono. Sik, piye piye Aku tuh piye. gak izin izin, Bu. Alah alah ora Oh, usah izin. bebas. Bu Kesi ya ini santai ngene lho. Kon. Ngene, sampean ngomong piye mau? Jodoh iki piye? Aku kan tanya, kan Ah. tadi aku ngomong-ngomong, Ah. terus Pak Cahyo nggak tahu. Enggak tahu. Nggak Terus? tahu. Nggak tahu. Pantes nggak tahu, soalnya jodoh emang nggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sik Moho Kuwoso. Tuhan Yang Maha Esa. Yo. Toh. Itulah keagungan Tuhan Yang Maha Esa. Awake dhewe kudu bersyukur. Makane. Apa wae wis saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Leres. Jari iki lho, Mbak. Nggih. Driji wae digawe pisah-pisah ngene, ora mlumpuk dadi siji. Nggih. Lek mlumpuk nggih mangan angel to. Angel. Lah, ngopo sebab jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabe? Demno rene, men iso ngene lho dadi. Pak Cahyo. Bentar bentar. Aku Apa? aku iso sulapan. Sulapan piye? Aku iso gawe parfum, toh. Pak Cahyo seneng wangi apa? Wangi stroberi. Strawberry ya. Iya, siji, loro, telu. Nah, coba dibau, coba dibau. Wangine apa? Ora nek wangine apa-apa. Alah, delok. Alah, strawberry kok. Alah. Eh, Reng, gareng. Ngopo, Tak omongi. ngopo, ngopo? Iki ra tak isui 7 dino. Nggih, nggih. Cobi jajal kula ambunge, Mas. Cobi-cobi, Mas. Lha, Nek piye? jenengan wau ambune napa? Strawberry. Strawberry jajal. Oh, nggih. Apa? Lah, kok pesing ngene to, Sok? Kok malah pesing, ora ngono. Ora sia-sia lho, ini dalang idolaku. Ah, iya. Pak Cahyo Kuntadi. Ayo. Ya ora wong idolane jenengan. Lah, kok piye? Idolane warga masyarakat Ponorogo, Nduk. Spesial ya. Ya, spesial. Mulane penonton sakmene oke ya menunggu beliaunya, kiprahnya beliau, sabetane piye, apa neh nyabetke atiku, Mas. Waduh. Wis, wis Sa, ya. sa. Awakmu kuwi rasah ngono. Apa? Lek Mas Cahyo ki kan ya wis enek Bu Kesi. Ya ben, Loh. satu satu dua dua, satu buat Sukesi Rahayu, tapi dua untuk Elisa selamanya. Waduh. Aduh, bocah iki saya nekat e. Bareng kulino nge-gym saya nekat dhek maliane. Ayo. Kowe upamane Apa? dadi bojo sing kedua ya isih tetep tresno karo Pak Cahyo. Alah, ya jelas tresno, dino iki cacahe piro? Ana pitu ta? Ana pitu tak gawe beda-beda. Senin, Selasa, Senin, Rebo. lah, Senin. Senantiasa mencintai Cahyo Kuntadi. Selasa. Ayo terus, ora apa-apa. Terus. Ayo. Walau Selasa, walaupun ngene iki ramene, tapi Selasa milik berdua. Terus, terus, terus. Cuman buat berdua aja. Langsung Rabu. Rabu, Rabu. Aku nggak pernah rabu-rabu buat membuka notifikasi dari Cahyo Kuntadi. Soalnya ngopo, notifikasinya tak beda. Apa? Bedane, notifikasi munculnya neng HP, tapi getere neng atiku. Eh, eh, eh. Ini bareng suwi rame lu bahane wakeh malian. Sa, sa, eh. Ngopo? Eh, Ah, berarti sing geter nek kene iki kae atimu to? Ah, Sing geter ati ki neng kene kok neng kene, neng kene. Iki mau Rebo, bar ngono Kemis, Kamis. Chemistry-nya tuh selalu nyambung, mesti langsung jodoh chemistry-nya Pak Cahyo Kuntadiro Elisa Orcarus Alaso. Ya Allah. Berarti kamu itu chemistry-nya sama Mas Cahyo Kuntadi luar biasa. Wis Biyen pas duwe pacar ra wani omong ngono kuwi deh. Lah ya beda, ono kipere, ono satpame, sekarang kan free gitu loh. Jumat semua. Apa? Jumat ki lagu. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Lek mau aku wis seneng tenan, bareng saiki rada ragu-ragu. Ketoke kentuk iki malian. Kentuk ki apa? Kentuk ki apa? Kentuk. Wanita yang cantik itu namanya kentuk. Nah, wanita yang cantik itu namanya Enggak bohong, tenang. Enggak bohong tenan. Swear, Lho, swear. takono wong Ponorogo ngono kuwi. Kentuk napa, Pak, Bu? Cantik. Kula kentuk. Kula kentuk mboten. Kentuk banget. Ya pancen aku pancen sak kentuk-kentuke wanita. Si paling kentuk dewe. Tapi aku ya kudu menghormati, Mas. Menghormati kan aku sapa? nomor loro. Sing nomor siji Bu Mbak. Sukesi Bu Rahayu. Sukesi. Berarti kudu sing kentuk beli. Iya. Ya di voting dhisik to, di voting. Bu Sukesi kentuk apa ora ngono. Ora rawani kentuk. Bu Kesi kon kentuk napa mboten, Pak, Bu? Kalau Elisa kentuk napa mboten? Kentuk. Oh, berarti sing kentuk aku. Maaf ya, Bu. Pancen sing paling ayu kentuk dewe Elisa Orcarus Alaso, si ratu kentuk. Paling kentuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Terus apa mau terus e? Tekan apa sih tadi? Sabtu. Sabtu, cuman kamu Sabtu-Sabtunya di hatiku. Eh, Minggu. Apa keri dhewe? Kowe apa urung Minggu. ngerti to, Sa? Minggu prei. Eh. Di saat dianjurkan pemerintah minggu prei jalan-jalan. Sik, Sa, kuwi mau Senin wis. Wis. Selasa wis, Rebo wis, Wis. Kamis wis, Jumat Wis. wis, Sabtu ya wis. Iki saiki kari dhewe, Mas Cahyo ya. Ah. Minggu. Minggu ki prei dianjurkan pemerintah prei dienggo jalan-jalan, pijet nek kesel. Lah, jaremu mau Sabtu satu untuk kamu. Iya, Lah, Sabtu terus saiki satu-satunya. Minggu. Minggu dianjurkan pemerintah tanggal abang prei. Wayahe pijet, opo lah sak karepmu. Tegese iki ya artine kaya kuwi mau, lek Sabtu satu untuk kamu, ngono lho. Heeh. Berarti saiki Minggu. Minggu prei, wah kandhani angel iki. Goblok banget kuwi, gareng kena tanggal abang kok nekat arep ning ndi Tanggal kowe. abang nekat wae. Rasah ngopo-ngopo. apa Minggu? Tegese niku kula kan negesti ngoten lho, Mas Cahyo, kados Senin niku wau kan nggih sae. Selasa ya apik, Rebo apik, Kamis apik, Jumat apik, Sabtu apik. Iki kali siji Minggu. Minggu prei ya, Pak. Iya, tanggal abang. Ki aku karo Pak Cahyo iki wis plek plek. Minggu prei napa mlebu, Bu? Ah, iki plek plek. Minggu prei napa mlebu? Plek. Mlebu apa mlebu? Ketoke sing wedok prei ora kena dinggo. Asem kok Lah ya. ngono. Lah, Karo ndongake, Mas. Doa terbaik Doa, untuk doa, warga doa. masyarakat, Mas Gareng nggih. dulu, Mas Gareng dulu. Nggih, niki nuwun sewu ndongakne wong Kedung Badeng, Mas, nggih. Nggih. Aja keloro-loro nalika semono, apik atine nalika sakmene. Nggih. Mula biyen keloro-loro artine niku barang sing ora bener nemplok ning kawasan mriki. Ning alhamdulillah dulur Kedung Banteng sakmenika manggih kawilujengan, kebagas warasan, selamat donya, selamat akhirat. Allahumma. Amin. Karek awakmu. Selanjutnya Mbak Lisa, ayo doa yang Aku ya terbaik. Doane kaya mau kan nek khas ciri khas kene pang pangtung pangtung. Pangtun pangtun. Pantun. Pangpung. Pangtung, pantun pantun. Golek kreweng cacahe siji. Golek kreweng cacahe siji. Ya, masyarakat Kedung Banteng tansah nyawiji. Amin. Golek kreweng cacahe 6. Masyarakat Kedung Banteng tansah ayem tentrem. Golek kreweng ning wetan. Nyangitan. Golek kreweng nyang wetan. Terus? Masyarakat Kedung Banteng diparingi ketentreman. Weh. Golek kreweng rupane ireng. Apa tegese? Wong sak Kedung Banteng sing wedok muga-muga meteng bareng. Aduh, ayo repot nek meteng bareng bidane piye? Ya ketok ndase didelepne neh. Kanca ngono ra. Mboten ngoten. Niki lho spesial niki, Mbak Elisa. Niki wonten Nawala. Katur Ki Dalang Cahya Kuntadi saha grup Madangkara. Kula nyuwun gending Mawar Kuning dari Mbak Elisa. Nggih, dan lagu Bersih Desa. Gending menika katur dumateng Bapak Sony Saifullah, PJ Kepala Desa Kedung Banteng saha sedaya perangkatipun. Ketua Panitia Bersih Desa Kedung Banteng Bapak Haji Karsono saha sedaya panitia. Para calon haji hajah khususipun Ibu Retnowati nggih saha Ki Cahya nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng awit bidal ngantos konduripun dipun gampilaken anggenipun nindakaken rukun haji, ugi mugia dados haji hajah ingkang mabrur barokah. Matur sembah nuwun saking kula Bapak Suwandi. Ha iki lho, Mbak, nggih niku. Mawar Kuning. Mawar Kuning. Muga-muga dulur Kedung Banteng ingkang badhe minggah kaji dados haji ingkang mabrur. Amin ya rabbal alamin. Nggih, Pak Cahyo, dan nanti juga akan berangkat kapan, Pak? Insya Allah tanggal 3 Mei, 3 Mbak Mei, Lisa. Semoga lancar semua, Pak Yoyo. Wis dadi haji sesuk aku ra iso bajul meneh aku. Oh, profesional loh, Mbak. Ora Haji penak. itulah ibadah. Haji itu Lah, wayangan ya tetep wayangan. Iya. Oh gitu, tetap boleh gitu. Boleh tetep. Ya enggak enak lah. Izin, Bu. Izin, Izin, Bu aja ngono. Izin, Bu aja. Kowe iki ngomong kok ngono ki somong nang mbok wek kuwi lho. Lah kan aku juga dulu Besti juga lah. Nggih. Lan kula anu, Mbak Elisa, nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat ing Ponorogo sedaya kemawon kalebet ingkang ngejob kula ing bulan Mei mboten saged kula tampi. Kula nyuwun agunge samudra pangaksami. Ha, mangke sampun wonten gantosipun wonten guru kula Mas Anom Dwijo Kangko ingkang minangka sesulih mekaten. Spesial ngene, Mbak. Bu Kesi, ayo karo anu Mbok Enom, Bu Kesi. Ayo iki. Nggih. Oh, Iki lek duet wong loro mantap lho, Reng. Nggih, ngeten iki lho, wong ngeten iki jarang sanget lho, Mas Cahyo. Lah iya. Biasane ndek bojo loro ki sing sitok ijir-ijiran bae ngoten. Ning nggih bengi iki muga-muga ora. Ayo. Dongakno, Mas, aku ya deg-degan ini padha wae. Ya awakmu deg-degan iki kene kudu nesune mboten umum. Ah sini kok ya. Ayo, ora. Asline ya ngempet kok ya. Iya. Ya kok Biasane spesial engko bawane Pangkur Semarangan duet Mbak Elisa karo Bu Sukesi Rahayu, Mawar Kuninge terus berdua. Lho, kaya ngono kuwi. Elisa, Iya, Bu. kamu tenang aja sama Bu Pripun? Kesi. Nggih. Kalau di panggung, di pegelaran malam hari ini, Pak Cahyo itu milik umum. Oh nggih. Sik, Bu, sik sik sik. Omonganmu ra penak. Milik umum mak padake WC ngono apa piye iso? Mboten, jadi kita itu harus profesional kerja. Oh, kuwi. Teng panggung niku guyonan panjenengan malah tak anjurkan untuk berdialog kalih bintang tamu, guyon maton, nyerempet-nyerempet sithik, ndak apa-apa. Mergo atiku ki wis tak siapke. Dadi bojone dalang niku, Mbak Elisa. Atine kudu jembar, padang lembah manah, ora kena cemburuan. Lek cemburuan, wah, lek kurabi karo Pak Cahyo ora bertahan 16 tahun. Ya ra? 16 tahun loh, Mas Gareng. Iya, lumayan. Ning asline ya ngempet tok. Hei, Ora ngompori ah, Mas Gareng iki lho. Reng. Asline ya ngempet. Kowe aja ngawur, Reng. Nun Apa? sewu, lek aku ora tanggapan karo Bu Kesi, anak-anak tak kon ning omah. Aku lunga berdua. Kalih Bu Kesi. Lho, Pacaran. ning mall ngono kuwi. Ya. Mesti mesra romantis, tak gandeng tangane. Lho. Jenengan kalih Mbak Kesi. Angger ning mall mesti digandeng. Gandeng. Mergo lek ora tak gandeng, ora tak cekel tangan, kuwi njupuki apa-apa deh. Tak kira nek mesra ngono plane. Ayo Tak to. kira. Iki mesrane mung karo awakmu, El. Eh, mosok enggak Tenan. gitu, Bu. Neng aku upama tenan karo awakmu, aku malah beneran kok, El. Kok beneran ribet to, Bu? Penak, tanggung jawabku iku ngopeni bojo sing kaya ngono gagahe iku penak. Engko misale aku kesel, awakmu sing genti mijeti. Loh, bojo dalang kuwi wah rumangsamu abot lho, El. Ladenane kuwi abot. Kadang-kadang lek esuk nyuwun susu. Awan nyuwun kopi. Bengi nyuwun wedang jahe. Lah, aku lek mendina nglayani dheke kan yo kesel to, El. Repot nggih, Bu. Repot. Oh, jadi Lagi bagi iki lho. tugas. Lagi iki nyeluk bojone iso dheke lho. Iki Elisa karo Bu Kesi padha wae asine iki ora. Lek omong do teng tepet cotot kabeh ora. Yo diwiti saka Mbak Lisa dhisik, coba Monggo, kaya monggo, apa. monggo. Ayo sing Nggih, enom monggo. dhisik. Ya, nggih. Izin ya, kakak tertua ya. Iya, Adinda. Baiklah, Adinda, maduku. Aku lek ngerti wong loro rukun seneng mboten ngono. Jan. Ditenanke apa piye? Eh, he he he. Napa? Tenan apa piye? Eh? Tak lamarke. Ampun, Bu, ampun. Pripun? Tenan apa piye? Siapa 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 siapa. Ora apa-apa lho, tenan, tenan lho. Ya, Bu Kesi. Bu Lisa. Ah, mulai buyar, mulai buyar. Mah Iya, Elisa. mulai ini kan. Iya. Monggo. Mingkar mingkur enggang koro. Para penonton tepuk tangan untuk Mbak Elisa, luar biasa. Dudu wong Jawa ning suarane Jawani. Ayo. Istimewane teng Ponorogo nggih niki, Mas Cahyoku tadi. Nggih to. Wong yang ngendikan niku Mbak Elisa nggih, Bu Kesi. Nuwun sewu, kena diarani jarine wong kene ting pecotot. Ning yen nembang niku suwantene jos. Sae Nggih. sanget. Mboten, kula niku sak gaduk-gaduk niku nggih belajar kepada kakak tertua ini. Nggih. Inspirator saya. Sagadug-gadug ya apa to, Sak Dik? gaduk-gaduk itu sebisa-bisanya. Aku kok Sesampai-sampainya segaduk-gaduk. Sesuk karo kakak dolan ning mall utawa dolan ning Taman Juruk. Oh, iya. Tak warai tata basa sing apik ya, Oh Cahayu. iya, Mbak Yu. Rukun to, Pak? Piye? Sik, kok sik to, Rukun hubungane ora? Taman Juruk karo basa ki apa to? Monggo Taman Juruk nggen binatang lho kuwi ora. Wong kula ngomong niku wau nggih bingung lho, Bu Kesi. Pripun? Wong kok sak gaduk-gaduk, padahal jenenge gaduk kuwi mak tuk-tuk niku gaduk-gaduk. Piye, Mas? Sak gaduk-gaduke. Gaduk-gaduk kok gini? Lek gaduk-gaduke jotos kiwa tengene gaduk-gaduk. Oh ya. No. Lanjut, Mbak. Akarana karenan marti si wi. Hup, oper Bu Kesi. Ya, Bu. Aja kalah karo adimu, yuk. Aja kalah karo mbok nom ngono lho. Kok iso adimu kuwi kok. Gareng iki ora, ayo. Bapak Ibu, jenengan lek Pak Cahyo mendua ngoten setuju mboten? Setuju. Iki jane Sajae. piye to wong dong banteng iki ora. Iso iki. Malah ora. setuju. Loh, kula jane pengen nyuwun presa lho. Panjenengan niku alasane nopo kok? Iso mempersilahkan Pak Cahyo mendua Elisa dan Kesi niku alasannya napa, Bu? Coba Ibu ini kok sing kudungan oren. Napa, Bu? Eh? Wah, ora iso jawab kok. Wedi kabeh tak tenani. Nggih. Lah iya, karepe jenengan men enteng gaweane ngono lho, Bu Kesi. Dadi engko Senin Selasa Bu Kesi, Rebo Kemis Elisa, terus Jumat Setu engko Bu Kesi. Lah Minggu tak nggih pijet ngono. Loh, pancen ya ngeten lho, memang poligami itu diperbolehkan. Betul. Tapi dengan catatan mbok wek iku kudu setuju, ya toh? Merestui, ikhlas lahir batin. Malam hari ini disekseni warga masyarakat Ponorogo Kedung Banteng, Pak Cahyo tak ikhlasi lahir batin lho. Piye, tok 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 tok. Sik Bu Kesi, tak sawang kok kene sampean ngomong ikhlas ning kok nggendur gelungan kemendeng metu keluke to. Wong jenengan kok ketawis teng mriku kemendeng, Mas. Lah lek keng mriki niki ketawise Mbak anu Kesi, wah bahaya, Mas. Napa? Mekrok ngoten. Mekrok. Modele kaya arep teladung. Ora, apa ketok auraku lek nesu? Ora ketok. Gak ketok. Buktekno Bu Kesi, yo suaramu kaya apa? Iki ratune Pangkur Semarangan iki. Ayo iki. Terus sayang. Oke, baby. Unggah keneh Bu Kesi. Mbak Elisa kudu memperhatikan. Ayo. Lah iki kudu sampean iso ngene iki kuduan. Kowe aja nganti kalah lho, aja nganti kalah. Kowe pendukungke aku. Tepuk tangan Bu Kesi. Oh, istriku memang luar biasa. Mbak Elisa aja nganti kalah. Sampean kok iso ngono, gamel aku peken. Ayo. Ning bunang tok nggih, dodol es lho Bu Kesi. Tak kira lek kabeh. Iki gamelan mas kawin. Ha iya. Nalika awake dhewe rabi, nek yen pengen menehi Elisa sampean kudu sembodo nukokne gamelan anyar ditulisi CE. Apa kuwi? CE. Cahyo Elisa ngono. Lah iki kan sing mereke KS. Apa kuwi? Kesi. Heh. Malah kondang Sutresno. Kesi Suloyo. Ah KS kok. Mosok yo KC. Kudune KC kok yo. Iya arep muni KC. Ayo Bu Kesi, anu Mbak Elisa ditirokne Bu Kesi iki mau. Kayak gitu. Kayak gitu. Kulo gak sageti. Tak beri semangat dari sini. Bisa, Adik, bisa. Masuk semangat bisa, ya. Adik. Ya. Tak wangi donga, Nduk. Kok kene tak wangi donga. Aja karo kalah katek karo mbok wek. Nggih. Ya. Sik contone pesan khas Bu Kesi. Ayo Bu Kesi pesan khas. Yo. Oke, selanjutnya yuk Nadia Arina, yuk, yuk. Nadia Arina. Elisa. Pegang tangan dulu. Iya. Asik. Alah, karepmu. Sabar. Inna allaha ma'asobirin. Wong sabar dadi kekasih. Sekali merdeka tetap merdeka. Ayo. Padung tak supoti kaya ngono kok malah. Ayo sa, ayo coba sa. Mepsa, ayo sa, ayo. Piye? Kesi, Mbak Elisa, kula voting nggih. Nggih. Niki sae Mbak Kesi napa sae Mbak Elisa? Sae sedaya, sing elek Gareng. Amin. Banding-bandingke ora. Semangat to ya. Terus yo. Mbak Lisa, ya Mbak. Oh, aku lagi ya. Yo no, yo. Sinuba sinukarta mrih kretarta pakartining elmu luhung ho ho ho. Monggo Bu KS. Nggih, Bu KS. Kesi kok. Nggih, Kesi. Suloyo. Boten, boten. Kesi Cahya Kuntadi. Ayo. Ora melu-melu aku, mekrok kok wisan. Lah ya, ngeten iki. Kang tumrap ning tanah Jawa. Ha, ha. Untuk menunjukkan kekompakannya bareng Mbak Lisa karo Bu Kesi. Coba yen kompak tenan berarti atine ya dadi siji. Ayo, nggih. Ya, pancen penake bareng lho, El. Ayo. Nggih, Cawi. Nggih. Ayo Yo. sayang. Ji, rok lu. Agama ageming haji Para lenggah, tepuk tangan untuk dua-duanya, luar biasa. Serasi kompak, seimbang dan Matur nuwun. serasa. Ayo nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Kedung Banteng mriki terhibur, atine seneng, terus tahun ngarep nanggap wayang Pak Cahya Kuntadi maneh. Nggih. Bacute adalah Mawar Kuning. Mbak Elisa nembang Mawar Kuning saged? Saged. Nah, bonus 100.000 rene yo. Kalah. Eh ya ampun, aku ya melek to ya. Bu Kesi, Mawar Kuning saged? Saged. Mriki kula iki luman ya karo wong-wong nggih. Matur nuwun Pak Dalang. Mas Gareng, Dalem. Mawar Kuning saged? Boten. Nggih pun, nggih. Mang merongos mriku. Ora masalah, terah yo nasib ki lek sobek yo ngene iki ora masalah. Yang penting kula tesih hoping kali Mbak Wo sekuwung ya. Mawar Kuning. Mawar adalah bunga yang indah merekah, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedung Banteng tahun 2026 menjadi indah merekah menuju zaman keemasan. Dados. Kesi. Mas. Elisa Orgarus Alas. Zaman yang paling indah ya iki. Nuwun, matur nuwun. Kaya ngono kuwi lho Mas Gareng, endah seni budaya iki kaya ngono kuwi. Leres-leres. Kula ditresnani dulur wonten ing Laladan Kedung Banteng. Nggih. Wong kena diarani keserasian, keserasian di antara kita dan kita. Leres. Kula bersih desa iki dienekne sedaya masyarakat Kedung Banteng manggih kawilujengan kebagaswarasan, slamet donya, slamet akhirat, kabeh usahane iso lancar, ora ana bebendu, ora ana mala sing tumiba marang sapa wae. Leres. Mila bersih desa menika kejawi atur kurmat dumateng para leluhur ingkang babat wonten ing Kedung Banteng. Dan yang terpenting adalah wujud syukur kepada Gusti ingkang nyipta jagat. Yang ketiga nenggih melestarikan budaya dan ajang silaturahim. Menawi bersih desa ngeten niki mbuh agamane apa, mbuh golongane apa, mbuh mbiyen nyoblos sapa, ning yen wis kumpul dadi siji sak lapangan anane mung seneng ndonga bareng untuk kesejahteraan warga masyarakat Kedung Banteng. Leres Mas, apa lho pedahe wong ki lek arep guntuk-guntukan. Nggih. Apa pedahe wong-wong arep pliruk-plirukan ora cukup sangka niku. Nggih. Kula persatuan dan kesatuan itu harus tetap dibangun. Leres. Supaya desa itu menjadi maju dan selalu menjadi idaman di Kabupaten Ponorogo. Amin. Nggih. Menika kathah sanget nawala ingkang tumibeng pangkon Mas Gareng. Nggih, Pak Cahyo. Saka katresnanipun sedaya para warga. Dari PJ Kepala Desa Kedung Banteng Bapak Soni Saifullah SE ngersakake lagu Pepeling kalian Gala-gala. Nggih. Dari BPD Desa Kedung Banteng ngersakake lelagon Ninggal Katresnan. Dari perangkat Desa Kedung Banteng request lagu Gadis Manis Kalimantan. Waduh. Niku prawan Kalimantan. Iya. Kalih negara angin apa iya? Wah, jan. Nggih niki nuwun karo aku. Negara angin. Heeh, negara angin. Nggih duka niku kula dhewe nggih mboten mesti kok. Nggih, ngene Durna ngatas Maruta. Ayo nggih. Nyuwun lagu kagem sedaya nggih. Caping Gunung Mbak Elisa, warga Kedung Banteng nggih. Nggih. Terus saking BUMDes warga Makmur Desa Kedung Banteng ngersakaken Podang Kuning kalian Sesideman. Dari Bapak BPD Kedung Banteng kepada YTH Bapak Dalang kami mohon gending Kidung Wahyu Kolosibo kalian Kapilut dipunaturaken dumateng sedaya lembaga desa lan warga masyarakat Kedung Banteng. Semoga ayem tentrem dan guyub rukun. Amin. Amin, amin. Terima kasih BPD Kedung Banteng. Nggih, menika lek mboten salah niku adikipun Pak Karyono. Oh nggih to? Nggih. Oh nggih. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur dumateng Mas Dalang Cahya Kuntadi, menawi kepareng kula badhe nyuwun lelagon Gubuk Asmara. Nggih, kula aturaken dumateng perangkat desa Kedung Banteng saha panitia bersih desa. Mugi tansah dipun sengkuyung warga masyarakat anggenipun nglestarekaken budaya tradisi. Wassalam saking kula. Pak Wah, sapa iki? Sapa Mas Gareng iki? Dukuh. Wahyudi nggih. Pak Wahyudi Dukuh. Nggih, Pak Wahyudi Dukuh. Niku Mbah Guru, niku Mbah Guru, Mbah Dukuh. Dari panitia bersih desa minta lagu Katresnan Sejati. Nggih. Dari Prima Net Wifi dan kawan ngopi lagu Kusumaning Ati. Ha nggih, betul Oh, dan pamundutan dulur mriki niki jan luar biasa. Nggih. Mulai saka klasik, dangdut, keroncong dan lain-lain. Nggih. Kula niki nggih setunggal mbaka setunggal dipinangkani ngoten nggih. Nggih. Mas Cahyo. Pamundhut saking Bapak PJ Kepala Desa rumiyin ngersakaken pepeling. Nggih, dipun pinangkani. Jenengan ingkang mbawani? Wah, kula lek ken bawa mboten watun, Mas. Lah napa? Wah, kula niku lek gaene kali bawa Amin lho. Gaene kula teng mriku lek bawa niku mboten pas niku. Kok mboten pas sebabe? Alah niku lek teng ngene pepeling to. Nggih. Ngelingne derma menungso supaya ngilangne barang sing ala mlebu barang sing apik. Oh, ngaten. Aku dhewe awakku rong apik karo ngomongne wong liya ora wani, Mas. Wah iya nggih. Siap. Yo coba diwiwiti saking anu mawon Mbak Lia, yo digeser engko dandang gulanipun. Nggih. Dandang gula rukun Islam mangke kalajengaken pepiling pamundhut saking Pak Kepala Desa PJ. Nggih, Pak Sony. Nggih. Yo Mbak Lia. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama. Hup, nglerek Mbak Tri Hastuti Retnowati. Aja nganti ditinggalke Sak garis engkas, Mbak. Rukun Islam niku Nglerek Mbak Mira Kirana. Yo. Saking Nganjuk. Dari Nganjuk. Sahadate kang angka siji. Mas Cahyo, Dalem. Menika ugi sedulur sedaya utawi Mbah Lurah sak Sukorejo. Sak kecamatan nggih, Mas. Nggih, menika rawuh sedaya, Mas. Oh inggih, sembah nuwun bapak-bapak kepala desa ing wewengkon Sukorejo, sugeng laras, sugeng midhangetaken. Neh, sak garis Mas, Mbak. Kang angka loro salat. Mbak Dian. Dene kang telu. Sak garis melih. Ramadan nindakake poso. Bir kita. Ayo. Papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nah, pas iki. Terakhir Winong Nawangsih. Ngedung iso pas ini wangel. Ayo. Nggih. Jenengan wonten luar biasa kados Mbah Lurah Pak Soni. Ah, iya. Pokoke lek ngedung ki ora tau cecer. Lah nggih to, Mas. Pokoke arep pira-pira ya tetep didum padha. Leres. Ya. Rukun Islam sampurna, Nggih. Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Swargi Ki Anom Surata. Yuk, dados. Mbak Mira dan juga Mbak Dian Munasiro. Monggo, seneng berdua. Mbak Trihati yang ketiga. Yuk. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tansah dielingke. kasih Mbak Tuti, Mbak Mira, Mbak Dian Munasiroh. Nggih, kepeling Mas, nggih alhamdulillah. Menika ugi anu Mas Gareng kula aturaken dumateng Bapak Kiai, Ibu Nyai Pondok Pesantren sewilayah Ponorogo. Nggih, Wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Nggih. Mbah Kiai Isan, Mbah Kiai Wahib ing sampun momong putune Brahma Kesawa lan sedaya kemawon para pengasuhipun. Nggih, ngoten nggih. Niki Mbak Elisa karo Mbak Birgita ayo. Nggih. Nggih, Mbak Elisa, Mbak Birgita. Gubuk Asmara nggih. Gubuk Asmara. Nggih, Nggih, jumeneng. Nggih, nyambut gawe niku lek teng Ponorogo Mas, podang kuning, gubuk asmara, pepeling ki aja ngantek lali. Nggih to, Pak? Nggih, mboten namung tenggene wayangan, reokan yo kuwi. Gajah-gajahan nggih niku. Mosok? Nggih, Ponorogo ki budayane niku yen gendhing aja ngantek nglalekne gubuk asmara. Penting ngoten nggih. Penting. Kangge niku kula luwih penting dhuwit timbang niku. Jenengan to? Nggih. Padha. Lah tunggale ora. Tukung-tukung Mbak Lisa dan Birgita. Ini adalah sepasang merpati prasasat kaya kembar. Ayo ayo iki. Dedeke padha ngejime ya rutin. Ayo. Iki kok wis Nggih. ngejim. Mangga Mas, tukung-tukung. Yo. Monggo. Bir. Napa leres to Mbak Lisa ingkang dipun dawuhaken Mas Gareng menawi kados pepiling gubuk asmara menika klangenanipun Kyai Ponorogo? Leres sanget wonten pundi papan setiap acara bersih desa mesti ada permintaan itu. Oh, ngoten. Ya, Oh, nggih. selalu nggih. Nggih. Waktunya jam 12. buka puasa. Neng, neng, neng. Waktunya sahur. Oh ya. Niku kangge pengeling-eling awake dhewe syukur karo Gusti nganti jam 12 iki tasih dipun paringi sehat walafiat ngoten. Jan ki wau bawa gubuk asmara ki ya dawahe jam dinding mania. Dinding mania. Lah, Ya, nggih. jauh mania. Ini kita kirimkan untuk seluruh Mbah Lurah yang hadir. Nggih. Mbah Lurah Sono Keling juga. Kemarin Betul, kita di nggih. sana beliau Nggih. hadir dan juga semua Mbah Lurah yang hadir. Pokoknya Ya. tanpa terkecuali terima kasih. Betul. Sudah nggih, lengkap. Mbak. Anu Pak Trimo. Terima Nggih. juga penggemar wayang semua. Nggih. Alhamdulillah. Kok aja do akrab men to karo Mbah Trimo bareng? Nggih. Kandhane kok. Oh, apa benditen niku jan CS Elisa lho Mas niku. Oh alah, kula dereng kenal, dereng nate ditanggap marai ayo. Tapi hadir terus kalau panjenengan ada wayangan, Mbah Trimo tuh pasti nyusul. Oh nggih, sembah nuwun Mbah Iya. Trimo. Anu Pak, kalian ngaturaken wilujeng dalu Mas Arif Nglumer. Mas Arif. Oh alah. Kowe ya kanca to. Kowe kanca apa ayo ayo. Kowe ana apa karo Mas Arif? Loh, Mas Arif Nglumer ini setiap Pak Yoyok Mayang itu selalu hadir. Selalu ngomen apa itu postingan TikTok saya selalu di komen. Setiap Pak Yoyok apa setiap Birgita hadir? Ya siap aku bareng. Iya. Oh, kuwi lho nganti untune dibegel kaya ngono lho. Saking ngefane ben padha kok. Nggih. Niku tebih lho saking Lumer Madiun Betul, usul betul, dugi betul, mriki. Kota Madiun rada rono Nggih. ya. Arep pengen ro Birgita karo Elisa ngono wae tenan. Diwangi suk-sukan teko kene. Ugi kula aturaken dhumateng Bu Sri, Pak Jono tebih saking Surabaya menika nggih selalu rawuh. Nggih, Ngoten niku. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nggih. Saksi-saksi dari Magetan, Saksi-saksi Blitar, yang merapat matur nuwun. Nggih. Kita apalah kita tanpa penggemar ya Pak Yoyo. Betul, nggih, nggih, nggih. Monggo bawanipun dhisik coba kaya apa. Ayo kowe sik Bir. Ayo, nggih. Gluduk asmara. Nyingkar nyingkur. Mang Matne niku Mas Gareng. Nggih, kula Mbak Lisa karo Mbak Birgita iki kaya Kakang Adi lho. Nggih, tenan kok ya. Elok to. Jan coba lek cara wong Jawa ki glathik tunggal sak gowok. Oh iya to. Nggih, glathik tunggal sak gowok. Apa wi glathik ninggal apa? Glathik tunggal segowok. Tunggal segowok ya apa? Segowok ke bentuke ki wis to aku tak WA. Ya kok dadak Awas lho, keterangane kudu jelas lho. Yo jelas. Emang WA-mu wis dilebokke WA aku. WA-mu ora tak apik. Sing dilebokne WA aku kok asline. Tegese lek enek job-job ngono kuwi lho. Lho cantik kabeh to Mas Gareng? Nggih. Lho, sampeyan jejeran rada nyedak Birgita. Nggih, nggih. Lho, aku ndelok kok TV masalah Mbak Lisa kaya Sri Huning, Mbak Birgita kaya Sri Tanjung. Wah, Gareng kaya Srigala. Mas, jenengan wau betok karo mimik to. Ah, lah. Ya tak cucupe. Aja. Aja nesu ngono kuwi ayo. Nggih. Gagah. Yo Mbak Lisa. Ayo. Lingsem yen kemutan lelampahan kang kawuri. Ya Bir. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Jan apa-apane kok ya padha to, Bir? Iya. Diteke lho padha. Kita juga sama. Kayak yo. Lah kuwi lho sikile masalah drijine ya 5 kabeh. Gareng kok iso 6 to reng kowe? Ya 5 to 1 2 3 4 5. Oh iya ding kaya 6 tak sawang kok kene ayo. Lah iki oyote kok. Oyote. Lah Mbak Birgita bengi iki lho Mbak Lisa, ketok lek sopan santun halus. Oh, biasanya? Biasanya rodok brutal dhek. Oh, lah kok ngopo kok beda? Sebabnya apa, Bir? Ditunggoni Pak kula, Pak. Oh, wis duwe satpam. Nggih, ngono kuwi. Ya ora usah diang. Oh. Pasaran to. Layak to kuwi mau. Oh ya, Mas Arif teko kok terus ya. Nggih, kula kudu halus ngono kuwi. Dadine wis Arif ya nggoren. Iya. Ya Mas Tiko apa ngangge kopiah ya meh padha lho asline. Ayo. Elak tenanan kaya gurin nyandi ya biasane nyuwedhek karo Elisa. Ayo. Engko jogete kudu padha, ayo karaktere kudu padha. Ayo. Oke. Oke, Pak. Dibuktikan kepada para netizen. Monggo. Gubuk Asmara. Ya yuk. Iya. Cakram ya, kompake kaya ngono. Kok senano Madangkara lali ditresnani tenanan. Nggih. Klinting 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 set. Gamelan kok klinting-klinting. Lah yo ki mau lho iramane klinting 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 set. Kaya kirek dikalungi ya klinting-klinting. Ayo. Moga-moga. Coba. Cedatan sajroning datang untuk saya berarti. Aku gawe dadi Ayo Bir. Kerasi tenan le joget. Dan kaya Mimin Apri. Oh, Mimin Apri perbandingane. Iki wedok tenan lho iki. Wedok tenan iki. Ayo, Aprine Mbak Lisa, Mimine iki. Apa le Mbak Birgita kali. Apa? Luar biasa sanget saestu Mas nggih. Kekompakane niki gawene tresna dulur-dulur Ponorogo. Leres Mas, leres nggih. Wonten setunggal lagon melih napa tesih kuwat? Tunggal niki mangke sanesipun sing hot-hot kula aturaken nggih goro-goro lan kula suwun dumateng sedaya khususipun warga masyarakat ing Dung Banteng. Mumpung enten wayang, mumpung malam Minggu, monggo sami wungon nganti tancep kayon. Diniati tirakat nyenyuwun kalian Gusti yen nonton wayang nganti tutuk lakon muga-muga diparingi tutuk anggenipun momong anak putune soleh lan solekah kabeh. Amin. Ya Nong, ayo coba. Mbak Winong. Ni Mas Ayu Winong Nawangsih. Mbak Winong, yo nduk. Lho, aja bosen Nong, iki tetep enek penggemarmu sing ngersake ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Iki lho saking bapak-bapak BPD Desa Kedung Banteng. Ninggal katresnan Winong Nawangsih. Nah, nganti piye kene iki sinden-sinden jenenge sapa iki apal Mas Gareng. Niki to, dulur Kedung Banteng niki. Nggih, ngoten niku nggih. Nggih. Mau. Yo coba neng coba kaya apa Nggih, Ayu. moga-moga Mbak Winong. Langsung aja ya, Pak. Nggih, langsung saja. Nggih, boleh, boleh. Ayo. Nah, monggo Nduk Winong. Nggih. Minangkani Mbak Bapak Ketua LKMD, LPMD, BPD. BPD. Oh, tekan LKMD barang. Ya areng iki. Sik to, sik to. Aku ki anggere wis lunas ki mesti lalen ku ora umum. Ah, iya to, nggih. Pokoke LPMD kali BPD niku Kakang Adi ngoten lho. Ayo, sing bener ki ABRI masuk desa. AMD ayo nggih. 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 Ya. Monggo. Langsung ya, Pak. Nggih, nggih. Badhe menyapa masyarakat Oh, dulu. badhe menyapa masyarakat Kedung Banteng ya. Kedung Banteng. Kedung Banteng, nggih. Halo, selamat malam masyarakat Kedung Banteng. Terima kasih sudah mempercayakan. Oh, Iya, ya ora percaya apa-apa. kepada kami. Betul, betul. Percaya kepada kami untuk menghibur masyarakat semuanya. Terutama terima kasih untuk Pak Lurah. Terima kasih untuk semua, Bapak BPD, Bapak LKMD. LPMD. Kowe iki ayu ning koclok iki ayu. Lek LPMD kuwi lek LKMD kuwi salah. Mergo LKMD ki lamaran keri meteng dhisik. Ngono lho. Awur ya ora iya. LPMD. Nggih. Kok iso Iya, ya Kuwi sik maaf mending, toh. sik mending timbangane Birgita wingi iso 300 abad lho ayo. Nggih. Nong, Dalam wingi wis digelar ning kene iki gajah-gajahan. gajah-gajahan. Nah, terus seni reog sore mau. Nggih. Sampeyan lak piyayi Tulungagung. Ya. Jaranan juga kasanah budaya. Ya. Ayo, coba ben diapresiasi karo piyayi Ponorogo Dung Banteng. Nggih, nderek ajar nggih Pak, saya jaran di sini. Oh iya, jaran ayo. Kan- Tenang, kuwi engko lek jaran kuwi ning kene kabeh terkesima. Kan lain soalnya jaranan Ponorogo sama Tulungagung. Jadi saya memohon izin. Gitu. Mohon izin bokonge di. Wis wis. Iki kok ketok jogete penak mesti bon bintang tamu gajah-gajahan. Nembange ya gubuk asmara panggan. Ayo. Monggo, Mbak Wino. Yo ninggal katresnan diaturake sepisanan dangdut kedua jaranke kaya sing wis-wis. Monggo. Oh. Hey. Ayo. Oh, ngono panggunge, Kang. Hey. Tepuk tangan untuk Winong Nawangse. Wah, bengi iki semangatmu ora umum. Karena ada Mas Arif nglumer, Pak. Wah, nggih. Mas Arif ben penonton pirsa. Kaya apa to Mas Arif nglumer? Mar jumeneng, Mas. Diluk madhep rono ngeten. Ngeten lho, Mas. Nah, ngeten. Mriko. Mas Arif jumeneng. Wah, niku senyum Pepsodent.